Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Maknya Official. Pagi ini Mak wis mulai masak. Iki dino iki arep masak apa? Arep nyambel teri karo goreng tempe tapi gak nyawur. Nyawur terus di uyuh dipangan jangan asem. Ya pemirsa dilanjut ya iki aku di baturi Mas Ari. Karo begini Pak Budi aku karo Pak Budi. Mas Aris kok mergawi iki mae mungkin kemungkinan besar besok mau jualan soalnya mae wis goreng kerupuk ya cara mulai dodol soalnya akeh wong ewah pemirsa iki lho yo butuh dhuwit gue kuwo ya tinggal mangan ya tinggal apa wong tare alami yo wong panen nek wis panen ngono paknya yo mergawi ngedos apa-apa iki yo maklum sik padha pengangguran sih. Iki sementara Mas Ari mergawe minggu ini di Saria anu gawe sapi ten nggone Mas Oni. Ya iki dilanjut mae. Dilanjut iki goreng sambel. Apa nyambel teri pemirsa ya. Kepada Bunda yang ada di Bogor, terima kasih kompornya masih awet. Mas Ari ini. Terus iki sudah goreng tempe. Goreng tempe sak mendino lawa iki ya tempe pemirsa ya. Terus ada tahu asin. Nanti tahu asin. Terus iki ana teri engko disambel. Aku gak ngerti. Teri rasa mangan, kowe rasa mangan teri soalé kowe gatel. Ya ngene iki pemirsa keadaan esuk-esuk ning omahe mae. Iki Mas Ari ya wis tangi wis takok sarapane mateng, Mak. Terus iki sudah ada kerupuk. Sudah kerupuknya sudah ada rong bronjong buat 2 hari mulai besok aku jualan. Kepada Pak Kolek maaf Pak ini sopengnya soalnya ini bingung ngondas aku goyang-goyang wah marah yo sopeng diwi renek sini wangi Pak Kolek yo sepurane ini musering sopengnya musering ini seorang kok diwarai supaya orang musering di caranya iki goreng lombok arep ngambil teri pemirsa iki hari ini iki mang suasana ning jopo baru dan deres nek teri yo gluduk yo apa kok banyak pengen sambel tapi terinya dimasukkan. Halo teri. Bismillahirrahmanirrahim. Terinya dimasukkan di ulek. Nanti terus diukir lagi ditaruh di sini. Kok sendoknya enggak ada, sayang? Teng sambel teri ini. Siap. Iki mae karo ngoceh. Pemirsa karo ngoceh iki kota motoku. Berhubung hari ini hari apa nek ngarani? Hari Valentine, hari kasih sayang. Aku arep ngutarakno isine apiku. Apa salam-salam mau ember kuning dia ya pokok engkau sing urung keduman dan komeno yo engkau tak salami meski alah kocok motor nih mai barang kok yo rekrek wakeh pemirsa yo wes salam kepada member kuning dia nomor siji halo Mas Avatar Mas Raka Cama Gino Family Mak Ikem, terus Babah Nyonya Channel, Umi Istikaro, Nur Swati, Nur apa Mur ya? Nur Swati 0907. Terus kepada Mbak
Mak Ikem lagi, kok ada dua ya, Mbak Narti channel Rikawati Mina Arafa, Mas Dio, halo selamat pagi, sama Goman apa-apa ya iki, pada Mas Mimi, Mbak Mimi Omar, yes pemirsa iki lagi separuh, yo ngene iki lho ya pemirsa ya, moga-moga YouTube mak ayo rame, akeh wong komen, sing njaluk di salami aku yo cepet tak salami kok pemirsa. Aku wonge paling seneng nek dikongeke salam karo member kuning dia, muga-muga tak dongakno sehat, panjang umur, banyak rezeki, dijauhkan dari malapetaka atau bilahi. Amin ya rabbal alamin. Bugialah Gusti Allah ngijabahi ora enek alangan apa-apa. Tak terusno pemirsa ya. Terus kepada Endang, Mbak Endang Kakur ya, Sri Lestari Wonogiri, Mbak Siti Aulia, Ria Suyatno, Eka Praya, halo Mas Eka Praya, Oca Cepu, Elisam, Sutiah yang ada di Surabaya, Mbak Lina Wijanarko, kepada Pak Al Arif yang ada di Blora, terus kepada Semutireng, halo Semutireng, Nemi Jumiati, Mbak Nanda, selamat pagi. Bunga Mawar, Suherawanti dari Semarang, salam kenal sayang ya, dari Semarang, oke. Okay. Aditya, DAR, ya, ya. Terus, halo Mama Haki Sakis, Bu Ita, bagaimana kabarnya Bu Ita? Mbak Kus, Neng Di, Mbak Asa Asai. Terus Mas Ical yang ada di Bali, Bu Pujiati yang ada di Sidoarjo. Halo Mas Damarulan, halo selamat pagi. Welut Ijo, Mbak Pujiati selamat pagi juga. Kepada Bu Ega juga selamat pagi. Terutama iki Mas Ringga. Selamat pagi Mas Ringga. Halo, piye kabare? Apik ya? Selamat. Mas Samat. Terus sing ning luar negeri pemirsa ya akeh iki. Sing luar negeri kuwi enek Mbak Win. Terus enek Pak Sarkadi yang ada di Australia. Bu Jamila, Mama Gomblo alias Mama Huti, Bu Esti yang ada di Ponorogo, Bu Esti sing ning Ponorogo wong sing asli Magetan, Bu Esti Ponorogo kuwi ning Hong Kong. Kepada Anas 123 Mbak Latri yang ada di Hong Kong juga. Kepada membere Mae sing ana ning Malaysia, Mama Tuti. Terus ada lagi yang ada dari Jakarta, Mbak Sarina, Mbak Sub ada di Tuban, Nanda yang dituban, halo bukannya lali mae, tapi ora iso nyebut soalnya yo kaken sampai cara monoi mae yo ora patek eling to yo. Engko siji-siji ne disebut siji ora. Mas X channel yang ada di Malang. Terus memberku sing ning Kudus, halo selamat pagi. Iki berhubung hari Valentine iki jere hari kasih sayang ngono yo mae kok ora paham. Semua tak kasih sayangi. Mbak Pujiati aku yo sayang padamu. Terus Mas Rengga aku yo sayang padamu. Mas Somat, Damarulan, wis to kabeh iki aku sayang. Ora enek sing tak pileh-pileh. Yo kumang wong nek disayang ki yo mbok bales sayang ngono ta. Mbok ojo piye ngono sayang, aku ki yo sayang sampean. Aku yo seneng dikomeni ngene-ngene, aku ki yo seneng ngono sayang yo. Dadi hari kasih sayang ki mbok saiti leh kaya aku saiti kasih sayang apa ning komen, "Halo maknya sayang," ngono yo wis ayem jane. Mbok saiti lho pemirsa yo. Dadi niki kok ojo nemen-nemen ngono lho. Dadi wong ki yo yo maknya ngene-ngene oleh wong YouTuber ki dikomeni ki yo oleh kok. Dikomeni piye iki to. Tapi yo kuwi aja sampai nyakiti atine wong tuwek. Aku ki wis tuwek, Mas. Wis ngetokno ndas limo ki yo wis akeh le yo. Ibarate aku ki piye yo enek sing muni mungkin mae jungkir wae. Oh, sing penting atine mae karo paknya karo anak-anak ora sepi rame terus. Kepada Mbak Ina yang ada di Hong Kong, memberi mae iki juake. Mbak Nana, halo, kabari piye? Mbak Wen, semuanya sing anakne luar negeri tak dongak-dongakno ora enak penyakit apa-apa. Muga-muga yo seger waras. Yo kuwi pemirsa yo, seorang YouTuber ki oleh dikomeni tapi yo aja menyakitkan hati. Mbok sing apik-apik. Cara mono apik ngomeni sing elek iki yo diempet ning jero ati.
wis toh muga-muga sing iso ngono ki tak dongakno. Sing pegawe bayare yo akeh, sing urung di bojo ndang untuk bojo, sing urung sugih tak dongakno sugih. Wis toh aku sik ora masalah dino ngene-ngene iki obukane aku mangkel ngono ora ya pemirsa. Tak gawe biasa, tapi yo eling yo. Eling sik sing ngomeni wong tuwa sing apik, adek anak wong tuwa dikongkon jungkir balik kuwi yo saru ngono lho jane. Saru. Aku wis tuwek, Mas. Yo wis ngetokno ndas 5 kok ora saidik. Dadine nek sakmu ngomeni iki yo sing wajar-wajar. Ora sah sing neko-neko. Wis matur nuwun yo Mas Rengga yo. Kepada Mas Damarulan terima kasih ngomeni mak terus nggumku sampean tak dongakno seger waras. Panjang umur. Terus Mbak Pujiati. Tak dongakno yo. Padha ae panjang umur banyak rezeki. Dadi ini biar rodok sadar saiki ngono pemirsa yo. Kepada Bu Iga apa nek sing jenenge liya-liya kuwi yo seneng aku dikomeni. Yo wis matur nuwun. Kabeh padha komene YouTube-ku biar padha rame. Tapi yo kuwi yo terima kasih sing ngomeni aku tak dongakno panjang umur, banyak rezeki. Bukane mak lebih ngono ora. Aku ora lebih. Semangat. Wong apa entuk bayaran kudu semangat. Yo bener dindo ngene-ngene aku tak terima, tapi yo jangan terlalu menyakitkan. Ngono lho yo. Wis ngono apa pemirsa yo. Kita terus oleh ku masak kok aku malah curhat sing mare-mare. Berhubung hari kasih sayang aku saiki tak utarano, aku kabeh sayang, kabeh karo memberku ning biyae. Ning Jakarta, ning luar negeri, maupun di dalam negeri. Yo wis tak dongakno yo. Panjang umur banyak rezeki. Iki hari kasih sayang. Muka-muka ya aku ya hidupku tak akan berkembang. Ya sedungak-dungak lah member kuning dia ya. Dalam hari kasih sayang itu aku ya mengutarakno. Dungak-dungak lah kabe podo sayang karo bapak ibu. Ya karo pacare. Ya sayang karo awake dhewe. Jadi ini orang sang ngene-ngene. Orang sang prasangka buruk pada seseorang. Aku ya duwe hati pemirsa. Jadi ini iya piye yo. Ora sah teh neko-neko. Aku dikomeni sing ngene-ngene tak terima. Berhubung di hari Valentine ini jadi hari kasih sayang. Yo muga-muga kabeh sayang aku yo. Wis ngono ae. Kabeh padha sayang karo aku. Iya pemirsa, Mae lali. Iki kepada Mbak Clara yang ada di Bekasi, kepada Pak Kolik yang ada di Mojokerto sampai salame lali. Aku mergake nangis, nangis bahagia pemirsa ya. Iso ndongakno member-member kuning diai sing luar negeri maupun di dalam negeri. Wis koyoke cukup tak cukupi semene ya videoku lekku ngutarakno isine atiku ambek curhat-curhat karo memberku. Muga-muga ditutul abang-abange. Muga-muga yo tak dongakno panjang umur, banyak rezeki sing ning diae iki kepada yang selalu mengikuti YouTube-ku. Aja lali, ya wis tak dongakno ae kabeh seger waras panjang umur. Kirane kok wis rondo awan srengenge iki wis montrot mendhuwur pemirsa ya. Aku ndak nang blonjone pasar soalnya kanggo sesuk persiapan arep dodol. Wis tak cukup semene videoku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Manyak Brilian yang 1 2 3 4 glowing. Wassalam.